Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ahli wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Para ibu, para bapak, calon-calon tamune Gusti Allah ingkang kula mulyakaken, pertama-tama kula ngunjukaken syukur wonten ngarsa dalam Allah Ta'ala saged pepanggihan kalian jenengan sedaya nanti sami-sami wilujengipun padha-padha sehate, muga-muga tetep wilujeng sehat wal afiat. Ibu lan bapak sedek-sedek kula sedaya ingkang mulya, jenengan menika kepengin napa nika? Kok mengorbankan segala sesuatu, bondo, tenaga, pikiran niku sampean butuh napa? Non? Kok pating telodet orang karuan ini? Salah siji dari juru bicara. Pengen apa? Pengen apa? Pengen sehat. Niki mau setok. Selamat lahir batin, apa kok dadaan daftar kaji bareng ora apa? Tuku obat kuat rambut. Entar seneng jenengan Pak. Mboten kepengin napa jenengan iki kok ditakoki kok. Mboten jenengan iki daftar kaji bayar engko isih syukuran. Sehingga golek sangu sak piturute. Repot ngoten niku lho sampean kepingine napa ngoten lho wis ditakoki munae kok jawabane kok angel temen ya. Kaya ditakoki malaikat mungkar nakir ae kok kepingin roh ngoten men sampean iki niate apa kok ajeng napa sampean iki nggih kalau mengerti sampean kepingin ngaji mengerti. Sampai tu kau pengen kaji barang ni lah nopo, ada leh. Sampai kau pengen untuk kaji sing mabrur toh, ya, tak mau kau muning ono, kau ingin muning gih bantu. Sampai mengerti nama ini kaji mabrur. Lepas bolak balik ditatar yang no yang ini buat jadi kandang ya. Bolak-balik diwacakno dalil al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa' illa jannah. Dapal kabeh hadise. Haji mabrur ana walese kejaba swarga. Nah, sampean kepengin swarga jadi kepengin haji sing terus sing mabrur sing sepundi. Lho kok guyu piye to? Sampai ditazar ya ana yen wis ping pirang dira, wis ping pira iki penataran. Ping songo. Kok orang ngerti maknane mabrur piye? Padahal itu tujuan apa? Tujuan paling pokok, tujuan paling inti kaji niku untuk kaji mabrur. Mergo laisa lahu jazaa' illa jannah. Pengen golek swarga kaji sing mabrur. Lho kok mboten nampi sampean takokake kali sing natar niku. Mabrur niku napa wae? Ping songo kok durung. Mesti wis diwaca hadis niku. Haji mabrur niku mboten kok ramane Kiai Hazim ramane. Napa? Kira-kira napa sing kaji mabrur sing balasane ora ana kecuali swarga iku apa? Sampai ini ditacar nopo, diwarai tawab mas nge.
dereng diwarai tok nggih dereng sampun kok sae nggih hukum jadi diwarai sampai sak praktek nggih ya Allah lo mubung-mubungnya kok diwarai sampai praktek tawaf niku mubung-mubung mubung-mubung ngubungi Ka'bah ya Ka'bah mubung wer pengpitu mubung-mubungnya kok ditatar nganggu praktek bar aneh sampean niku sa'i ini wira-wiri bloko kok sopa marwah wira-wiri pengpitu wes nampung kok sopa ning marwah wira siji kok marwah ning gini sopa wiri loro mangke wira telu wiri papat mangke nampungnya tenggini marwah mubeng-mubeng niku sampean mboten ajeng keliru. Murah sah ditatar lah ora keliru. Mergo nek sakmene keliru ketabrak wong. Wong-wong wis menake dorene kabeh sampean rene dhewe, ya ketabrak. Ya sekarek monggo ndi, oh kok mulai ini kon-kon. Oh Hajar Aswad, aku ya mulai kok Hajar Aswad. Bismillah ya Allah Akbar, mubeng. Iwane untuk niki kabeh kaya liyane niku. Dadi ndelok wong ayo ngerti sampe rasa sitatar. Praktekno bareng lah opo. Malah gawe Ka'bah-Ka'bahan bareng niku. Iku bangune cah TK opo piye iku. Gerang pongkrak kok diwarai mubeng-mubeng. La ilaha illallah. Niku tempati kula ngomong ngeten niki terus dibrukno niku. Lah asale Ka'bah tenanan niku ya ditembok barang niku. Kula gasaki terus dibrukno sak niki. Lah iya, lah mubeng-mubeng ora kok diwarai nganti-nganti gawekno Ka'bah-Ka'bahan barang. Wong kok seuzon ambek wong ngono. Iki wis kok bentuk kabeh tak warani nganggo ngene. Ini seuzon. Lah niki wong do maju kabeh ibu-ibu niku. Masya Allah, bolak balik roh neng TV bareng ni. Jadi ngoten niku ah. Sa'i niku sak niki malah kepenak. Pirane kok kene, wirine kok kene. Jadi ora usah tabrakan mek wong. Jadi sampai najeng wira nggih keng mriki, najeng wiri keng mriki. Nek sampean mriki malah ketabrak wong neh. Wong gone wira kok di nggone wiri niku. Wira ana dhewe, wiri ana dhewe. Sampeyan mbak becak ning tengah. Bayar 50 real wis enak. Gluedek ji loro, telu, papat, lima, enam, pitu, mbon bar. Wukuf niku maknane secara lafzan wa istilahan maknane tengok-tengok. Gerang pongkrang kok diwarai temuk-temuk itu. Iku bocah cilik. Bocah gak bisa temuk-temuk. Temuk-temuk. Iku cah cilik. Gerang pongkrang kok diwarai temuk-temuk. Mangke sampai tekan Arafah temuk-temuk. Ini kok ditatar. Temuk-temuk lah anda sekalian. Temuk-temuk ayo. Temuk-temuk ini lah. Sampai temuk-temuk. Bloko-bloko ini. Tekan Arafah jelek niku nggih pun nonton tulisane iki daerah wilayah Arafah ning diae sampean tenguk-tenguk nggih pun sak mung jenenge tenguk-tenguk ae kok. Balang jumroh malah wis latihan zaman cilik nyawati jambune tangga. Ndak wis lali ngono ya ana ya ini balang jambu. Nggih balang-balang blokone. Biyen tahun 70-an niku saya angel. Mergo balang jumlah itu kudu mlebu ning ngene sumurane niku. Sumurane cilik,
bongi semua nake, oyo ane. Durung tekan kono watu ni wis ketamplek wong kabeh. Kudu nyedak. Sakniki mboten. Sampeyan titis-titisan kok watu sampun saged. Mergo sing asale cilik niku diambakno kaya corong. Iki niki bolongane sementen dikai corong. Jadi sampai nyawat mriki glender-glender mlebu. Kongkono wut. Lah nek kliwatan, ora iso nek kliwatan mriki dikai tembok. Ora kliwatan, kena tembok mlebu juga ning mriki. Pun wis kepenak buangan sak niki niku mangan jembar. Ora maduk ngene mawon mustahil. Napa malih liyane? Napa malih kasih niku sing ditatarke jenengan iki? Nginep-nginep gitu lu blok-blok niku ah wong namine mabit niku nginep. Nginep wis turu. Sedangkan sak leran anggere turu ya wis jenenge nginep. Napa malih? Rambut iki. Potong rambut gak iso. Makane entik mulai. Gak duwe gunting nyileh gunting kancane. Apa kathah sing duwe gunting niku. Pun apa malih? Sing angel napa ane coba? Ba tak takok napa sing angel? Nun? Nun? Nata ati mamu men kok takok iki kawit awal niku ana to ati niku. Sampeyan karepe napa niku? Niku ra nata ati. Jadi kaji umroh niku ibadah amaliyah namine. Ora kaya salat angel, sampeyan ora maca Fatihah gak sah. Syaratnya kecuali nek sampeyan jering saged. Nek durung iso Fatihah oleh sembahyang nganggo Allahu Akbar tok. Tapi kudu sinau ndanggagenan supaya iso Fatihah. Syaratnya kudu ana Fatihah. Nek kaji ini boten seramuni apa-apa lah. Kasil. Anggir noto hati ini kau. Pun rasa mau. Dan ini kok. Udah umek-umek ya. Ben sih umek-umek. Sampai betul-betul sih diumek-umek. No ya rasa umek-umek. Sampai beli dungu apa. Sampai waca mawon. Nalika tawaf. Nalika sa'i. Sampai waca. Betul bukunya ini gak lah. Buku ini gue sambil mawon niku, ngarangane umpong sampai nggak sakit ngarang dewi. Kalau bisa ke cara awat, cara Arab gak iso cara Jawa, Gusti Allah iso cara Jawa bareng. Memang saya Gusti Allah iso cara Arab tahun. Oh, cara Jawa ya iso. Jadi pindah malih ini, kaji sing ajeng sampean lakon ini, ki ibadah amalia. Artinya janji laku nih wes bener, ya wes sah. Cek ora muni apa-apa lah. Tenguk-tenguk ning Arafah ora muni apa-apa. Sah. Tapi sampean rugi mergo teng mriku niku panggonan mustajab. Nek sampean tenguk-tenguk bloko, wah ngowah tok. Ya wis sah wis sah, tapi sampean sing rugi. Arafah niku enake nggih mok teng mriku tok niku wau. Ning kene ora ana Arafah. Ini penting ini sampean catet. Jadi sampean ngampun ketinggalan ganjaran donga teng ini Arafah. Senajan tenguk-tenguk tok bloko-bloko ora muni apa-apa ya sah, tapi golek bathi donga. Donga niku sing mandi niku ana kalane mergo wonge sing donga. Wong resik atine. Ora duwe dremki, ora duwe srei, ora duwe panas ati, ora pokoke. Apa jenenge resik niku dungane mandi. Ya sampean mesti ora wani ngaku. Ana dungane sing ora wonge tapi wektune. Nek wektune niku pas niku sampean dungane mandi.
misale wektune dina Jumat, wektune khotib ning mimbar, wektu udan deres, niku donga mandi mergo wektune. Ana sing mergo panggonane. Nah, panggonan niki sing teng mriki mboten pati akeh mok ning masjid tok. Teng mriku niku wathah panggonan sing mustajab. Mulane niki kudu njenengan pergunakan sampean ginakake kangge donga. Mergo niku panggonan-panggonan sing mustajab wathah banget namung teng mriku. Mumpung sampean tekan mriku, sampean teng Masjidil Haram, dungane sampean mandi. Sampean teng ngene ngarepe Ka'bah mandi. Teng ngene napa nggen tempat sa'i mandi. Ngene wukuf Arafah mandi. Panggonan mandi-mandi. Jadi sampean niku sedia donga sing akeh. Nggawa kepek isine donga. Donga niku njaluk karo Gusti. Donga niku ana sing mau ibadah bloko-bloko. Ibadah bloko-bloko niku artine sampean donga untuk ganjaran. Mergo jenenge ibadah niku nek dilakoni untuk ganjaran. Ana donga niku golek ganjaran bloko-bloko. Contone Allahumma amir kurban Allahumma sabiru. Kowe donga apa ya? Mbok aku dijajahi Pak Yai tak waca ngono ae. Dadi ora ngerti karepe pokoke donga. Ora njaluk apa-apa, gak ora aku maknane sih. Niki donga ibadah untuk ganjaran. Tapi ana donga sing njaluk. Njaluk sampean ngerti maknane soalé. Obana atina fi dunya hasanah kepengin enak ning dunya kepengin ning akhirat ngene. Niku paling murakapi niku. Enak enak ning dunya, enak ning akhirat. Bagian ning dunya, bagian ning akhirat. Tapi donga niku kula mutaken. Terus bapak kula nggih bisa niku donga iku ibaraté kaya gemuk. Ngerti gemuk njenengan? Sampeyan pas sepeda, sampeyan gemuk iku enteng sampeyan. Tapi nek mboten nggada sepeda sampeyan gemuk tok. Lecek bloko-bloko. Jadi donga niku kudu di dibarengi karo usahane niku napa golek rezeki ya aja ning masjid ya rezaku paringi rezeki Gusti ora iso ya ning pasar mbek ya rezaku paham jenengan nggih ya itu mereka nggih ngoten donga kalau niku supaya mabrur lah niki mabrur niku dereng dicerita dereng dimaknani lho niki mulai wingi ping 9 niku mergo sing diwaca niku hadis yang diwaca kali penatal ini, bolak-balik al-hajjul mabrur laisa lahu jaza ilal jannah. Ora diterusno. Ora diterusno hadis. Mbok kesusu, mbok apale mok semono. sing diwaca-waca mok iku tok. Al-hajjul mabrur laisa lahu jaza ilal jannah. Ora diterusno. Anten teruse. Kila wa ma birruhu ya Rasulullah. Diaturake Kanjeng Rasul mabrure kaji niku napa? Niku nek diterusno iso nerangno he mabrur iku iki lha gak diterusno. Ora diterusno ya sok ngono tok ae. Wong bingung mabrur iku apa. Niku mboten mok Indonesia tok, kabeh Iran, Irak, Afghanistan niku wong penataran niku nggih al-hajjul mabrur niku tapi ora dijelasno mabrur iku apa. Akhire wong karepe dhewe-dhewe, menawa kok mabrur iku ngene iki. Menawa kok nek ngarep dhewe iku mabrur iku. Mbok menawa nek iso ngambung asal-asal iku sing mabrur iku. Mbok menawa nek iso nyikut wong iku mabrur iku ngono ya. Akhire do ngarang dhewe-dhewe semunake wong ngarang kabeh, tabrakan gak karu-karuan. Oyo-oyoan ngarep sikut-sikutan ngambung aja aspat tak piturute niku gara-gara gak diterangno mabrur niku napa. Dadi mabrur niku mboten urusan tawaf, mboten urusan sa'i, mboten urusan wukuf balang jumlah sak piturute niku mboten. Niku hubungan kalih akhlak sosial. Ngerti Bu sampean akhlak sosial?
kesantunan sosial, kebaikan sosial. Nek ana wong kajane kok kesu jajakno sampean traktir mangan. Ketoke kok ngorong sampean tukokno apa lah gitu. Dang kopi apa teh. Ana sing watuk-watuk sampean pijeti mikine. Niku kesantunan sosial untuk orang. Jadi mboten kok karepe dhewe iki sih. Nek sampean ngambung Haji Aswad niku ganjaran iki kangge sampean tok. Niku nek mboten ngikut kanca. Nek ngikut kanca ganjarane ilang, ganjarane ilang. Sing isih mok dosane ngikut wong iku. Jadi ora cocok ngambung Aswad nek ngambung Haji Aswad niku paling banter hukume sunnah. Nikut dulur niki hukume haram. Niki gak dulur kabeh. Ora ana wong kafir blas. Wong kafir ora antuk mlebu mriku kok. Wong kanca dulur kabeh. Sampeyan sikut mergo sampeyan kepengin ngambung Haji Aswad. Ngambung Haji Aswad paling dhuwur sunnah. Nikut haram. Ameh golek sunnah nanggo haram. Niku rak padha karo korupsi dinggo sedekah. Iki gak karepe dhewe ngoten niku. Niku jenenge ora sedekah, tapi penyucian uang. Jadi kaji niku mabrure mboten sing bersifat pribadi, tapi sing bersifat sosial. Kita muto'a memberi makan. Al-kalamu tayyib. Genuman sing apik karo wong. Senajan di sek-sek bareng ora misuh ora apa. Ora motongan-motongno wong, potongane ora. Intine, sampeyan kepengin mabrur niki rada angel tapi rada angel. Ya pancene walese swarga. Ora ana walese kejaba swarga kok njaluk enteng ki piye? Sampeyan kepengin dhuwit akeh ngono mau nyambut gawe niku kudu akeh. Pengin swarga, rada angel. Nek kepengin niku jenengan nek saged nglaksanakake dawuhe Kanjeng Nabi. Dan sampeyan Kanjeng Nabi niku ngendikake layuk minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Niki akeh ustaz-ustaz sing keliru to emok maknane niku. Mergo ora ngaji nahwu sorop. Layuk minu ahadukum sampeyan nggawa catatan gak ditulis kula mono. Tak jarani nggo nulisi omonganku. Kenapa lu buku sampean itu? Gitu. Gak gitu, aja gak malah ngantuk omeh. Layu minu ahadukum. Ora jeneng iman salah si jiro kabeh. Hatta yuhibba. Sehingga demen sapa ahadukum. Hatta yuhibba. Li akhihi. Kanggo dulure wong mau akadukum kama yuhibbu kaya dene demen sapa wong mau linafsihi kanggo awake dhewe. Niku kata sing maknane niku keliru. Tidak sungguh-sungguh beriman salah seorang dari kamu sekalian sebelum kalian itu menyintai saudaramu seperti menyintai dirinya sendiri. Niku maknane ngono, ketoke bener iku. Tapi ora bener. Mergo nek maknane ngoten cara arepe kata yuhibba akhahu kama yuhibbu nafsahu. Buat maknane mboten ngono. Wong durung mukmin tenan nek durung isa seneng sesuatu
kanggo dulure, kaya dekne seneng kanggo awake. Aku seneng iki. Aku ya kudu seneng nek iki dipek dulure. Aku seneng ngambung ajar, Pak. Aku ya seneng nek dulurku iso ngambung ajar. Aku seneng ning gone sab awal. Aku ya kudu seneng nek dulurku ning sab awal. Umumnya rak mau beten ngoten. Aku seneng nek ngambung ajar, Pak. Mulane dulurku tak sikuti. Lah nek sampean ngangge pedomane Kanjeng Nabi niki kepenak. Sampean ajeng nyambung ajaran wonten dulur sampean pun ngajur asa. Alhamdulillah, dulurku wis ngambung ajaran aku melak seneng aku. Ora malah ngoyok mboten. Seneng kanggo dulure kaya dene seneng nek kanggo awake. Sampean seneng nek warung sampean laris. Sampean nggih kudu seneng nek warunge dulur sampean laris. Ora kok bareng warunge dulure laris. Golek dukun. Piye carane bobor kene kuwi. Marangku gak sing mampir blas ana kabeh. Lur iki ketoke sederhana tapi berat angel nek gak dilatih. Nyenengi sesuatu kanggo dulure kaya dene ndekne nyenengi kanggo awake dhewe. Niki sampean trapeke teng mriko mabrur. Wonten ngoyok sampean teng mriko niku wonge wong awam kabeh, termasuk sing serbanan gedhi barang niku mboten. Mboten ampun diarani kiai apa ulama ngoten. Teng mriko tukang golek banyu barang nggih serbanan. Mosok wong awam malah awame ngungkuli kita. Wong Indonesia paling apik dhewe niku. Wong niku mboten. Kulo niku mumpun pun tekbir wong imame wis tekbir Allahu Akbar. Pun Allah. Unyul-unyul teng arep kula. Allahu Akbar. Iki piye karepe? Lah engko aku rukuk kok piye? Nggih kula ngalahi rukuk kula rasak minggok ngaten. Nek ora kena bokonge dikne. Lah nek sampean mboten nata ati, wepuk ae kok nguri. Goblok ana wong wis tekbir ngene. Iku tiyang mboten kadang. Teng mriki mboten wonten, teng masjid-masjid kula mboten nate tumon, ana wong teko ngguri terus nyak-nyak-nyak ngora ning gone. Ngarep golek sop awal mencoloti wong-wong niku. Balik sirahe dikenek-kenek nang mboten nate niku. Mboten nate, mulane kula rada gawok biyen ana tu kitab-kitab niku. Wonten aturane etikane sembayang Jumat niku. Ora entuk nglompati wong nyekel sirahe wong barang niku. Batin atiku mongso ana. Teng mriki pancen gak kawono. Tapi teng mriku niku kadang sing wonten niku. Wonten kanca kula niku ngantek rumangsa. Dadi ki ambek lagi sujud. Ujug-ujug peteng dedet. Wah kiamat, alhamdulillah kiamat pas ning kene ya Allah. Kare kae padang neh. Jebule ndek ne dilompati wong wedok sing roke ireng niku. Wah, wong mesir gede gedhe niku roke ireng melompati kowe saenake dhewe. Mulane temen kok wonten polisi sing ngatur wong wedok-wedok niku wonten. Mangke teng Masjidil Haram men. Men ati-ati men polisi niku wonten. Kantuk kumpul ngene iki mergo niku ana sing nglompati wong lanang niku weteng dedet terus rumangsane kiamat dibule ning roke wong wedok. Dadi iki wau al-hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Qila wa ma birru ya Rasulullah. Qala it'amu ta'am wa tibul kalam. Pokoknya intinya gini, menjaga perasaannya. Wong ora kok kaitannya mek Gusti Allah. Awake dhewe niku kadang-kadang pertentangan golek ganjaran niku sing diopeni, sing dipenon niku mok hubungane karo Gusti Allah. Padahal sing angel niku hubungan karo padha-padha kawulane Gusti Allah. Nek karo Gusti Allah kurang-kurang sithik.
Lah direken wong Gusti Allah niku Maha Agung kok. Namine Asy-Syakur. Gusti Allah niku asmane antara lain Asy-Syakur. Syakur niku maha nrimake. Wacanane Robil ngalamin ya wis ditampa lah. Wong Mbah Jen nilat Jawa ya piye meneh. Walad dalalin. Ya wis ditampa wae men ilate ngono. Wong ndine duwe ana cara kadata sapa Allah, ora duwe abajadun hawazun. Diterima. Kurang-kurang sithik sampean iki wis tampa kali Gusti Allah. Tapi sing rada angel karo wong niku. Karo kawula padha kawulane Gusti Allah niku, ora kenekan. Wong ora kenekan, mung guyon ya ngamuke ra karuan. Lho niku kula naudzubillah mung boten sampean boten ana sing nur. Anu kanca kula niku gegeran karo bojone. Kan omah pegatan. Masya Allah, kaji kok kasile kok pegatan. Mestinya teko kaji terus tambah mesra ngoten. Kok malah pegatan. Tapi sampe hati-hati ya, men kudu sing terutama sing rodok duwe darah tinggi nggih. Niki rodok di anu, rodok ditahan mangke to mereka. Mereka niku mergo suasanane, mergo saking akeh wong, macam-macam niku. Jadi niki umup sirah niku kadang-kadang niku nek ora tahan-tahan niku. Ngenteni bis kesuwen, ora mlaku-mlaku, kudu ngamuk. Kesenggol wong nalika tawaf kudu ngamuk. Mulane tenggini Quran sing diwanti-wanti bala jidala fil khaj. Laro pasa bala jidal. Gak untuk tukaran, gak untuk padon nalika haji. Temreko niku cobane ya kudu padu niku. Kula ngeki penacaran ngeten iki boten niki tok, mun suwi kula niki. Tukang natar hikmah kaji. Ngoten niku kula tawaf kalih bojo kula. Allah yarhamha bojo kula niku. Tawaf kalih bojo kula. Disodhek karo wong Afrika. Sepur-sepuran wong Afrika. Ngantek menggoling ini. Nah, hati-hati lho. Kiwamu tetep Ka'bahmu kudu tetep ning kiwamu aja ngantek muntil. Menengane. Wah itu wong Turki. Wah. Sabar. Bala jidala fil khatam. Wong ngireng. Sabar. Cah nama Indonesia. Melok-melok. Wong ngireng nih. Sepul-sepulan. Wabrak. Lepas itu juga nanti tak tahu ditata Pancasila ni, dong. Pilih nak kaya bujuk ulo, lo sampai ni ngandani gak untuk tukaran, sampai ni malah pas tawab tukaran ni. Lo sampai ni ni bang Indonesia, ni bang lihat ni gak apa lo, gue kira dia kalau bujuk ulo. Masya Allah, ini bar Natal ada tukaran, tukaran bek uang terus ganti pindah tukaran bek bujuk. Ngantek murah aku nguncuk dhewean. Bojoku kula ngantek undang-undang. Bah, seorang. Niku kula eling-eling godane wong temreko niku. Jo ngantek sampeyan. Nek sebab-sebab ilmiahe ya, suasanane, panase, udarane, akeh wong. Terus kumpul karo sampeyan niku. Mboten nate kumpul sampean, kumpul bojo sampean angel-lek kumpul bojo niku mboten nate sampean. Wong sampean wungu teng pawon. Bodhek wedang terus wudu, bojo sampean terus ngorok. Nggih. Kopi wis mateng bojo digugah, bojo ning langgar. Mbayangkan. Mangke bar niku sampe teko sampean blonjo teng pasar. Sampean ketemu bojo sampean kapan sih?
Mangke bojo sampean mulai kok nyambut gawe. Kesel. Sampean nggih pun kesel, padha ngantuke turu. Lah mangke niku sampean niku ketemu lek-lek karo bojo. Tang itu kok iki nek. Dadi sampean niku mangke niku ketemu sak gotaan sak apa sak. Malah ketemu karo wong-wong sing biasanya ora tau gaul saiki kumpul dadi siji kelakuane ngono iki. Mabeh do urunan dene gak urun dhewe. Mbah-mbah ngoten iku mulai ana macam-macam mriku niku. Mergo suasanane anjen ndadekake awake dhewe iki ketemu anggelek. Pisah ya paling-paling nggone masjid. Masjid petuk dhewe ora nang kene. Ku tekan omah ngopi bareng meh. Istirahat gluntungan bareng meh. Bakar wis tuku apa ae, Dik. Akhire gak tuku teko aku ngono aku. Wis tuku kan jilbab ngono. Bangsa ngoten. Tapi ora tahu tengene kok Indonesia ngeten iki sampean kumpul anglek-lek karo bocah. Mangke teng mriku ni godane kekeran. Niku mulane terutama yang duit darah tinggi ini aku sampai obati sih, dan aja ngamuan mangke. Ini pirang menit, ini memang bisa saat jam pun oke, ini aku mau, nanti intinya yang aku ngomong lagi ini haji ini aku gampang tapi abot kok aneh kan gampang gampang lakonannya mergo luwih gampang timbane sholat, sholat ana wacanane bareng niki mboten nganggo pokoke anggere mubu-mubune bener, wirawirine bener, tengok-tengoke bener, nyawat-nyawate bener, pun ngethoki rambut yo bener. Sah. Ora usah muni apa-apa sah. Gampang. Tapi berarti mergo wong akeh niku bareng-bareng kepengin mabrur tapi gak jelas sing dimaksud mabrur. Dadi itu saya oyoan panggonan, saya dan segala macam ni, saya malah kesel atau meliku ni. Jadi keselnya orang mergo ngibadai, keselnya mergo niki pengalaman ni. Mulane, kalau sampai catat niki ijazah, yang penting banget. Mangke pertama kali, ni sampai catat, sampai gak ada HP direkam. Mangke nek sampean dugi pertama kali teng ngene Mekah teng Masjidil Haram niku sampean tawaf namine tawaf kudum. Tawaf ngene kuwi gampil jajat melok rombongane ngoten mawon mangke wonten pembimbinge jak tawaf-tawaf ber. Nek bar tawaf ber ping 7 terus marang teng ngene makam Ibrahim niku mriku. Tapi orang yang kono tok nek sampe iku tok wow uyul-uyulan. Pokoke sak urute niku mawon. Nganti tekan jaba masjid lah pokoke sak urute. Ora apa-apa. Bar lawat. Amen golek sing rada lega mereka pokoke sak niku wonten kaya botol gede niku. Niku makam Ibrahim, niku nggone sembayang niku mboten saged sampean sembayang teng mriku mesti kesandung-sandung wong. Mundur mereka mawon sing iso wae sencel. Kayak tengene niat pertama tengene pojok acara aspat niki ben saged sampean marek niki. Pokoke urut menika mriku pokoke sak urute iki menika niate te mriku nggih mboten napa-napa. Mriku wonten tandane ijo. Sampean ngetutno niki. Bar tawaf tekan mriku. Mangke tengene makam Ibrahim gak iso parek rada adoh pokoke sancere mbayang rong rakaat pertama kul ya rakaat kedua kulhu terus donga pertama sadurunge sampean donga sing sampean cateti sadurunge niku sadurunge donga liyane sampean donga cara Jawa mong maca Fatihah selawat sing sampean senengi. Terus sampean donga ya Allah Gusti, kula nyuwun panjenengan paringi wilujeng sehat wal afiat
lahir batin saged ngelampai ibadah haji lan umroh kanthi sempurna lan gampil. Ampun sampe catet niku. Ya Allah Gusti, kula nyuwun panjenengan paringi wilujeng sehat wal afiat lahir batin saged nglaksanakaken ibadah haji umroh kanthi sempurna lan gampil. Ora tambahane gampil. Bar niku agek donga liyane. Donga pertama ini. Donga njaluk sehat wal afiat niki penting dhewe, penting dhewe. Mergo temriku niku dongane sampean mandi mustajab sampean donga njaluk sehat sik. Sehat wal afiat lahir batin iso nglaksanakno ibadah haji umroh kanthi sempurna lan gampil. Bar niku sampean donga liyane. Termasuk aja lali ndongakno Indonesia. Niki kadang-kadang wong lali. Kula mbiyen nate mimpin penggede-penggede ana menteri dalam negeri, ana pimpinan DPR, ana segala macam. Kula kan ya mbek ngetut nang mburi kula. Wayahe ndonga, kula ndonga cara Indonesia, ndongakno Indonesia, bangsa Indonesia dan rakyat Indonesia. Do takok wong-wong gede-gede niku. Lho kok bunganya Gusmus tidak seperti yang lain? Yang lain gimana? Oh itu ndo dongakan untuk keluarganya, keturunannya segala macam. Lho tadi saya ndak dongak gitu. Enggak itu. Saya dongak apa tadi? Dongak untuk rakyat Indonesia dan bangsa Indonesia. Itu keluarga saya bangsa Indonesia apa enggak? Keluarga sampean bangsa Indonesia apa enggak? Sampean rakyat Indonesia enggak? Itu lebih murah kapi yang dungung itu sederhana, itu sudah namanya jamek manek. Kalau dungaknya keluarga kan dihitungi sisi bojo, bojo, marotua, anak, putu, pripean, IP, semuanya rame nih rakaruan. Dungung itu wow, bangsa Indonesia dan rakyat Indonesia wabek kena. Tak Jokowi ini kata didungakno Indonesia. Nggih. Nggih, donga pertama niku wau njaluk sehat. Kok kinten niku mawon sampean cateti sing njaluk-njaluk donga sampean niku sampean cateti nek temreko lali sampean. Ngon. Sampean cateti ampun gede-gede iki bukune mangke nyekom gawane angel niku. Sing cilik mau notis cilik sampean sai mriki. Mungkin sampean ribet mereka nggih ndonga kaya Allah yarham kakak kula niku kaya Kolil. Ya Allah Gusti, kula nyuwun sedaya ingkang kula catet teng rene notis kula. Jenengan pun peso isine notis kula. Jenengan kabulaken sedaya. Tapi sampean cateti mergo teng rene Arafah niku wektune duwa sedina tengok-tengok bloko-bloko khusus ndonga. Timbangane ngowoh tok. Sampeyan waca buka niki. Sampeyan ndongakno dulur sampeyan sing pesen-pesen niku. Biasane kan ndongakno aku kok ben iso nyusul, tak kabeh turutin. Manten kirang langkungipun nyuwun agung ing pangapunten. Wallahu yuwaffiquna ila ma fihi khairul Islam wal muslimin, khairu nahdlatul ulama wa nahdin, wa khairu Indonesia wa Indonesiin, wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Walafu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki apa isbal? Sampun doa, doanipun jenengan. Wah, ya. Jadi ketua kawan terus ngongkon-ngongkon. Ale ketuane kan ndonga. Nggih. Monggo sami ndonga. Kulai matake dawe kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna allaha la yasma'u du'aan minkol bin ghafil. Aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gusti Allah ora kersa midhangetake dongane wong sing atine ora melok ndonga. Dadi ndonga tapi atine mboning diae.
ana sing donga ambek golek sandal barang niku ora wonten. Amin amin ambek golek sandal niku ketelaluan niku. Niku madhep karo Gusti Allah. Sampeyan donga rak jerone ati melok-melok donga. Insyaallah mah. Nah hadits Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihi wa sahbihi wa dzuriyyatihi wa sahabatihi wa jami'i. Al-Fatihah. Iya kan Abu Dwaya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.